Panggonan tertutup. Mungkin ini Pak Mujimas ingin dekat tempat yang tertutup. Ini dewe urung iso. Nggone dewe tempat yang wae di panggonane dewe niku wong sedo ning ngedusi nang latar, betul? Sing sedo wong kakang, wong kakung sing gojengi jare wong putri. Sing gojengi jare ming sak dodo. Dadi padha wae iruh wong kakung iki kaya ngono kae to. Niku dereng sarai. Lah, kula kadah binaan ten sanden. Kula kadah binaan ten daerah niku kok, Pak. Kula nate ngisi ngeten iki, kula aturi gawe slintru sane iki. Kula ping matur gawe slintru, Pak. Sejenis saking kajeng niku lho. Kajeng kok slintru terus diparingi jepitan dinggo kain hitam. Dengan ukuran tinggi kalih meter, 2 meter niku londo ra iso nginguk. Cah cilik unung iki ra iso nginjen. Terus lebarnya 3 meter, gangsal meter. Pun niku dikaitke tengah latar, terus jenazah dimasukke utawa jenazah terus diparingi niku aman. Niku mah dah mesti tandis, Pak. Wis kok kaget aku. Pak, pun kula tumbas iki, apik. Tandis. Walah entek piro, niki wis karep ben. Wong kuwi dit infak sakit Pak dingi.